Allah Subhanahu wa taala paring enteng kanthi suku kula lan panjenengan sami melangkah tumuju majelis, melangkah tumuju pakembalan ingkang insyaallah pakembalan menika dipun ridhoi dening Allah Subhanahu wa taala. Kula lan panjenengan sami padhe pun paringi barokah, mboten namung dipun paringi barokah, kula lan panjenengan sami badhe pun paringi surganipun wiwit saking kula lan panjenengan sami medal saking dalem kanthi doa bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata illa billah. Rasul ngendika man salaka tariqan, sinten kemawon ingkang melampah, sinten kemawon ingkang berjalan tumuju yaltamisu fihi ilman, tumuju wonten ing majelis taklim, tumuju wonten pakempalan ingkang pakempalan menika dipun pelajari Al-Qur'an lan hadis utawi sunnah Rasul, sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Allah badhe paring gampil tumrap kula lan panjenengan sami mlebet wonten surga. Niku nembe mlampah lho nggih. Niat pados ilmu, niat pengawasan. Dereng wonten majelis taklim niku. Pramila niki kanugrahan ingkang ageng tumrap kula lan panjenengan sami. Kanugrahan ingkang ageng, kenging menapa kuwaturaken nika kanugrahan ingkang ageng sebab napa kita sami hadir teng mriki niku mboten namung sehat lan sempat. Nek pun tangleti jenengan repot mboten wayah ngeten iki. Repot napa ibu-ibu niku nggih. Insyaallah gaweane ibu-ibu niku Pak. Jamiah katen iki repot-repote. Ning kok ya pengajian kok sing akeh ibu-ibu ngeten nggih. Bapak-bapak iku namung sekedhik ngeten nggih. Ya sebab yen rumangsa ibu-ibu niku agamane kurang niku nggih. Agamane kan ibu kurang. Sesasi pisan mesti dipotong 7 dina, maksimal 7 dina ora salat. Pengen nek dereng lahiran 40 dina ora salat. Pramila ya rumangsa, agamaku ganjar aku sithik ngaji nek sregep. Lah nek bapak-bapak kan sebab ganjarane pun kathah ngeten nggih. Di pengajian yo males ngoten nggih. Males bae. Teng pundi kapan ke mawas sami kok. Pengajian nggih kula niku ibu-ibu niku 300-an iki giliran pengajian bapak 50 pol. Jare repot padahal ning omah ya gur doteng-oteng kok padahal. Niki. Lah niki sebab napa? Sebab anugerahipun Allah Subhanahu wa taala. Pramila nalikanipun awake dhewe pun saged ngeten niki, jangan pandang sebelah mata orang-orang yang belum seperti kita. Kadang-kadang kan rasa takabur kan akune medal nih Pak. Aku ku lho pengajian ra tau telat, aku ora tau ijen aku. Akune niku. Padahal aku awake dhewe niku saged hadir teng mriki niku hidayahipun Allah Subhanahu wa taala kados dene wonten surat Al-Fatihah nggih. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, namung dumateng panjenengan ya Allah kawula ibadah lan namung dumateng panjenengan ya Allah kawula nyuwun pitulungan atasipun napa kita saged ngeten iki niku pitulunganipun Allah Subhanahu wa taala, mboten namung kita sehat, mboten namung kita sempat. Kata sehat sempat ning mboten saged ngeten iki. Pramila jangan pandang sebelah mata orang-orang yang belum seperti kita. Belum seperti kita. Hadirin ingkang dipunanten Subhanahu wa taala, sholawat salam mugi-mugi tansah kalimpahaken dumateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dumateng keluarginipun, sahabat-sahabatipun, tabi'in, tabi'ut tabi'in lan dumateng sedaya pandherekipun dugi dinten kiamat mangke insyaallah kanthi kita sami ngathah-ngathahkan maos sholawat, kita sami nyontoh nulodo wonten pangesanan menika namung dumateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insyaallah syafaat badhe pun pangaken kangge kula lan panjenengan sami. Hadirin ingkang dipunanten Subhanahu wa taala, nggih. Kita penane mboten sah kata-kata ya. Semoga kula kosim kula saking masaran.
desa wisata Badek. Istri baru satu. Nah pengennya piro, pengen kula papat Bu. Pengennya ning boten wani. Jadi siji mawon ikatan suami satu istri. Putrane nembe 3. Sing bajeng pun kuliah, nomor kali SMP, nomor 3 nembe kelas 3. Jadi pun tuwek niki Bu. Dikira lagi 17 tahun. Pun sepuh. Pekerjaan apa? Wong desa nggih tani. Ya alhamdulillah bar panen. Jenengan mboten gadah pos kangge kula. Hadirin ingkang dipun Allah Subhanahu wa taala, kita sami wonten ing panggesangan. Kita sami wonten ing panggesangan penghidupan itu. Sedaya tiyang niku mesti nggadahi cita-cita kepengin mlebu wonten ing surga. Enten bapak sing pengin mboten mlebet surga. Mlebu neraka iso awal penyanyi-penyanyi ngono ya. Enten. Boten. Sedaya tiyang mesti pengen mlebu surga. Ananging saged kita mangertosi, perlu kita mangertosi bilih surganipun Allah menika mahal. Surganipun Allah niku larang. Mboten sadengah tiyang mengke saged mlebet wonten surganipun Allah Subhanahu wa taala. Sebab napa? Kathah tiyang ingkang awal panggesanganipun niku sae dipun ngaturaken lahir niku Islam, uripe niku Islam, ning matine napa? Matine kafir. Matine kafir. Kathah tiyang lahir Islam, uripe Islam, matine kafir kathah. Wonten surat Al-A'raf dipun ngendikaken kisahipun Bal'am al-Ba'ura. Kaumipun Nabi Musa alaihissalam. Kaumipun Nabi Musa. Bal'am niku dipun ngendikaken nalikanipun piyambakipun berdoa niku Pak, doane ora pernah ditolak kalih Allah. Mesti niku ijabah, mesti mandi Pak. Enjing iki berdoa, mengke siang pun dijabahi Bal'am niku. Ning Bal'am niku mboten bertahan. Wonten ing akhir hayatipun mati kafir sebab napa? Kegodha kalih donya, kegodha kalih pangkat derajat ingkang dipun tawarke penguasa. Mati dalam keadaan kafir, pindah agama. Utawi sahabat Rasul Rajal bin sinten nggih? Rajal bin Unwamah atau sinten niku? Rajal niku sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, gesang kalih Rasul, dados sahabat Rasul, iman dumateng Rasul. Ananging matinipun napa? Bela nabi palsu, Musailamah al-Kadzdzab. Jadi Rasulullah wafat, Rasulullah seda, kekhalifahan dipun aturaken dumateng sinten? Abu Bakar As-Siddiq. Nggih, Rajal niku malah mbela nabi palsu dumugi akhir hayatipun. Sahabat utawi sahabat ingkang termasuk sahabat ingkang pertama-tama mlebet Islam Abdullah bin Jahsy. Abdullah bin Jahsy niku mantune Abu Sufyan al-Wahhab nggih. Abdullah bin Jahsy niku piyantun sahabat Rasul ingkang nderek hijrah ping kalih teng Habsyi. Hijrah nyelametke akidah, hijrah nyelametke agama, pindah teng Habsyi yang pertama lulus pulang. Hijrah yang kedua Abdullah bin Jahsy mboten lulus. Teng mriku rencang teng Habsyi niku rata-rata tiyang-tiyang Nasrani, sing tiyang Nasrani niku kathah ingkang nggade kebiasaan mabuk, nggade kebiasaan berjudi, main wanita. Abdullah bin Jahsy nderek teng di situ. Akhirnya pun apa? Pindah agama, dereng sempat tobat, piyambakipun mati. Enten disambelih tukang azan.
Azan riyen kan bukan kata sakniki ning ngisor rumit kon suka munggah teng menara ngaten. Munggah teng menara. Ajeng azan kok ngerti kidul menara iki nang omahe tiyang Nasrani duwe anak ayu ngerti dinceng wae teng menara. Beradzan medun salat tiyang azan mesti manggon sing arep dhewe teko masjid sik dhewe. Nggih. Pramila sing azan masjid niki tiyang sepuh napa nom-nom? Sepuh. Sing ngesebab kon rumangsa nek wektu tuwek iki sarep mati ngono Mas ya. Nek nom-nom kan mati sik suwe ngoten nggih. Nih. Pramila sing azan iki ya tuwek, imame ya tuwek, makmume ya tuwek. Sing nom-nom keri-keri wae kan biasa. Azan manggone ngarep dhewe Pak, tekone sik dhewe. Bar azan rampung perempuan yang cantik dilamar purun syaratnya gelem rapi kabeh gelem napa kudu pindah agama purun pindah agama tukang azan iku malam pertama gendenge nglerek Mas gendenge gendakno sik iku nek troco nek udan suami siaga menek munggah ngempyak benake gendeng Pak gendeng rampung ajeng medun pleset tiba mati pindah agama entuk bojo ayu urung ngerti napa-napane mati ya masyaallah mati dhewe kan cilaka cilakane cilaka jarene wong Jawa cilaka mencit lah Bapak Ibu niku ingkang kita khawatirke ngoten lho nek awake dhewe niki insyaallah nggih bar pengajian ngeten iki mengke nyangking tempe kok kepleset terus ninggal insyaallah fisabilillah bukan terus diaturke Pak pengacara pembawa acara kula Pak pengajian itu fisabilillah ini ganjarane sak kathah kula nek ikhlas nek masaran lho nek masaran ini kan cedake keri lha kok pengadoh mboten keri wae ngene fisabilillah. Nek kita sami mati dalam keadaan semacam ini Pak insyaallah fisabilillah Pak. Mati dalam kebaikan Pak, sing dikhawatir ini. Mati dalam keadaan bermaksiat. Pramila Allah Subhanahu wa taala dalam ayat yang masyhur, ayat itu mesti diwaca khatib khutbah Jumat. Tur mesti saya krungu niki. Mas saya nang ndi kapan nggih? Khotbah nek Jumatan itu do ngantuk Pak nggih. Nggih, napa mulih nggih adem, nggih kula niku nggih panas. Masjid niku bayare sekawan, AC-ne 5. Nah, itu jamaah niku tambah Jumatan itu do pindah turun. Ini nek ayat iki diwaos mesti dereng do tilem. Ayat iki napa? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum ya ayyuhalladzina amanu wahai orang-orang yang beriman ittaqullaha bertakwalah kamu kepada Allah haqqa tuqatih dengan takwa yang sebenar-benarnya takwa yang sebenarnya itu kewajiban-kewajiban ditunaikan dengan beres sunnah-sunnah aja dilewati aja dianggap sunnah ini nek ditindake atau ganjaran ditinggal tidak apa-apa tidak seperti itu Sunnah itu kebiasaan Rasul. Sunnah itu adat istiadat Rasul. Sinten sing nderek Rasul, benjang teng dinten kiamat badhe pun bangkitaken sareng kalih Rasul. Jenengan selfie karo Ronaldo ngono piye, Mas? Wah, iki kancane Ronaldo ngoten nggih. Seneng wonten artis-artis enten pemain bola niku foto-foto do seneng. Padahal pemain bola ndak jamin kita masuk jannah. Jengben teng akhirat awake dhewe badhe pun bangkitaken kalih Rasul. Sinten tiyang ingkang berusaha nindakaken sunnah Rasul. Sunnah Rasul nggih boten namung dalam berpakaian kemawon. Oh, sunnah Rasulnya jadi berjubah, ngukulan suwa, jenggote dawa, bathuke ireng. Ibu-ibu nggih cadar atau ndak hanya itu. Dalam segala hal sunnah Rasul. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha
haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Janganlah kamu mati kecuali dalam keadaan Islam. Imam At-Tabari ngendika, kita sami iso mati dalam keadaan Islam niku syaratnya napa? Ittaqullaha haqqa tuqatihi. Syaratnya napa? Takwa kanthi sakarosipun takwa. Nek takwa abal-abal. Takwane namung musiman. Nek Ramadan takwane nggih, nek Ramadan takwane berkembang, masjid kebak, mungkin tinggal Ramadan nggih, selamat tinggal. Pramila Bapak Ibu ingkang kita betahaken wonten panggesangan supados kita sami niku mengke mati dalam keadaan Islam utawi husnul khotimah, utawi dalam akhir hayat kita bisa mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Pramila ingkang kita betahaken adalah istiqomah. Enten Pak garwane sing asmane istiqomah. Alhamdulillah jenengan pun bersama istiqomah. Mas nek golek bojo golek sing jenenge istiqomah. Istiqomah itu penting. Sebab kanthi keistiqomahan amal-amal, kanthi keistiqomahan amal ingkang dipun wajibaken dening Allah, dipun sunahaken dening Rasul, kula lan sami dijamin bahagia teng donya, bahagia teng akhirat dipun awiti saking alam kubur. Nalikanipun kita sampun dipun kubur, suwanten sandal niku tesih enten suwantene, kita sami dipun datengi, dipun rawuhi malaikat mungkar lan nakir. Dipun takoki. Pertanyaannya pun apa, Pak? Pun apa? Apa? Ibu-ibu pun apa kita angkat mengenai kuburan? Apa niku? Man rabbuka sapa Tuhan, jawabane pun apa? Sapa nabimu Muhammad, apa kitabmu Al-Qur'an, apa agamamu Islam. Gampang itu dihafalke, Pak. Dihafalke gampang. Ning dereng kangenan kula lan panjenengan nalika mboten alam kubur niku napa? Saken jawab pertanyaan niku. Nalika niku napa? Nalika niku kita mboten nggadahi, mboten membangun ketakwaan sing sae, ketaatan dhumateng Allah ingkang sae, nyunah Rasul ingkang sae wonten alam donya, dereng kantenan kita sami saged jawab. Padahal sinten kemawon ingkang mboten saged jawab jawaban menika jelas ngalamat sengsara, dipun awiti saking alam kubur. Mangke dipun lajengaken wonten dinten kiamat. Nerakanipun Allah. Ning wong kafir ngeten niku nggih sik sombong. Memang wong kafir niku teng donya nggih sombong, teng akhirat nggih, teng kubur nggih sombong. Nek teng alam kubur ngeten niku tiyang kafir mboten jawab, mboten saged jawab niku. Matur dhumateng Allah, ya Allah, ampun nang cedhake dinten kiamat jember mawon. Padahal teng alam kubur disiksa, setiap hari disiksa. Tiyang kafir, ya tiyang muslim, ya Allah, mang cepet ke dinten kiamat. Sebab napa? Mangertosi kenikmatan teng alam kubur mengke tesih enten kenikmatan yang abadi, kenikmatan yang lebih nikmat nggih menika surga Allah Subhanahu wa taala. Pramila niku ingkang kedah kita penggali. Bisakah kita istiqomah sampai akhir hayat kita? Sebab keistiqomahan niku mboten namung kangge sedina rong dina. Bertahun-tahun. Bertahun-tahun. Nek kanggo namung beberapa menit, beberapa jam itu enak. Kados dene kisahipun piyantun ingkang merjaya 100 wong. Eneng tiyang mateni wong 100 wong. Sing pertama jane sing dipateni namung 99. Tanglet ustaz ya ora pati pinter. Ustaz, kula permateni 99 niku desa kula diampuni mboten. Oh, ora iso. Iki mateni 99 kok njaluk ampura enake men. Akhire ustaz pateni sisan. Genep 100. Tangga dumateng sanesipun. Saat kula itu pun mateni wong 100. Dosa kula diampuni mboten? Oh, diampuni. Syaratnya napa? Pindah apa sepanjang ngono. Lah pindah ndi? Pindahane kono pucuk nulamu. Sebab napa? Kemaksiatan, perbuatan dosa
niku nek tetep teng mriku sik kancane jek akeh, angel marine. Ngeten. Angel marine. Dalagen kula alhamdulillah. Niku enten piyantun sing teko, adine isine wong nggih kula, piyantun wong Jaba, kon Jaba terkenal main, mendem tengen kula mari. Sebab napa? Kancane main gak enek. Kancane mendem gak enek. Mari Pak, alhamdulillah. Nek tetep teng mriku niku kumat. Sebab napa penyakit niku kumat-kumatan. Dipun aturi pindah saking kampung niku teng perjalanan dereng dumugi ingkang dituju sedo. Matine husnul khotimah dipun ngendikan Rasul. Penak niku Pak. Urung salat, urung zakat, urung poso, haji, jihad napa men kula. Ning mlebu surga. Enak ya? Ampun mencoba pesan kula niku. Maksudnya coba. Nang tobat Mbah, sok ben wis tuwek, sing jamin teko tuwek sinten. Pramila Rasulullah SAW niku sering-sering berdoa dengan doa ingkang insyaallah sampun kita hafal. Allahumma ya muqallibal qulubi tsabbit qalbi ala dinika. Niku ampun kesupen doa. Allahumma ya Allah ya muqallibal qulubi zat ingkang bolak-balik ke mana Allah. Ati niku bolak-balik ngeten iki kados godhong sing kena angin, kados dene napa kapas sing kena angin, kados dene banyu umut manah kita. Nek wong Jawa jarene sore dele esuk dadi tembe kidul tekan menika. Mulai Allahumma ya muqallibal qulubi tsabbit qalbi. Panjenengan tetepaken manah kawula. Tetepaken napa? Alat dini kamu tening agaminipun agami kita nggih menika Islam. Atasipun apa? Sinten tiyang ingkang mlebet Islam ngrasa agami Islam meninggal dalam keadaan Islam insyaallah surga panggenipun. Sinasa mengke teng pembahasan sanesipun apa? Masuk surga itu ada tingkat-tingkatannya. Enten sing mlebu, enten sing mampir neraka sik, enten sing langsung mlebet surga. Mugi kita sami langsung ke surga mboten mampir. Nek kira-kira awake dhewe ra patut. Padahal syafaat Rasul sing penting, syafaat Rasul. Masyaallah muslimin jamaah pengawasan ingkang dipun wonten subhanahu wa taala saking ingkang kula aturaken kala wau atine awake bolak-balik kita sami dereng yakin aku iki awake dhewe iki iso tetep istiqomah teko akhir hayat napa mboten. Kita sami tetep taat dumateng Allah lan nyunah Rasul napa mboten wonten dumugi akhir hayat menika. Pramila wonten panggesangan menika perlu wontenipun ikhtiar, wontenipun usaha. Ora terus pola salat ngene terus ya dereng kantenan Pak. Bal bin Bawra kalau dongane ora tau ditolak, kesolehane mboten diragukan oleh ning mati dalam keadaan kafir. Abdullah bin Jahsy ini sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang mlebet Islam bahkan derek hijrah 2 kali. Mati niku napa? Nasrani. Iman Nasrani. Pramila nggih sing dikhawatirke tumrap sing dikhawatirke tumrap kita sami niku napa? Mati kita itu dalam keadaan husnul khotimah atau suul khotimah. Nek masalah mati mengke kena corona apa ora itu butuh sakit penggali. Itu saniki wong dolo wong do cepet mati sebab apa? Menggali aku nek kena corona piye gitu. Tapi penyakit corona itu diwejeni tenanan. Dijemput ambulan 14 renteng-renteng. Ya kan masyarakat wedi akhirnya mikir nek corona piye. Padahal mati corona apa mboten niku mboten dipun hitung kalih Allah. Sing dipun hitung kalih Allah napa? Keadaan kita niku sae napa mboten, husnul khotimah utawi suul khotimah. Pramila kedahan ikhtiar. Ada usaha. Ada usaha. Ma'asyiral muslimin, salajengipun dipun buka surat
Hud ayat 100:12. Surat ke-11 ayat 112. Sebelum terlahir di berkos atas itu. Iya Pak, Bapak ingat. Atas itu berkos. Maka tetaplah engkau Muhammad di jalan yang benar, sebagaimana telah diperintahkan kepadamu dan juga orang yang bertobat bersamamu. Dan janganlah kamu melampaui batas. Sungguh Dia Maha melihat terhadap apa yang kamu kerjakan. Fastaqim, tetaplah lurus, tetaplah pada jalan yang benar, tetaplah pada perintah Allah dan sunnah Rasul. Kama umirta, sebagaimana yang telah aku perintahkan kepadamu Muhammad. Kan istiqomah, jet kenceng. Nek bahasane cah nom, madhep mantep melu mara tuwa. Mara tuwa macem-macem mantu teng mriku. Wong istiqomah kok. Mara tuane muni-muni ya pokoke nang kono kuwi. Niku jenenge istiqomah. Dadi lek ngarteke rasa angel-angel ngono lho. Rasa diarteke angel-angel istiqomah ngeten niku, Mas. Mantep-mantep melu mara tuwa muni-muni mantu jek nang kono. Niku istiqomah. Tambahi kurang marene rai gedhe kuping tetek. Nah, istiqomah ngeten niku. Kenceng pokoke. Fastaqim, beristiqomahlah kamu, luruslah kamu. Kama umirta, sebagaimana yang diperintahkan Allah. Wa man taba ma'aka, lan tiang-tiang ingkang ngata-ngatakan mas istighfar. Wala taqghaw, dan janganlah kamu melampaui batas. Innahu bima ta'maluna basir, sesungguhnya Allah melihat apa yang kamu kerjakan. Imam Ibnu Katsir ngendika Pak, ayat niki sing ndadosaken Rasul niku cepet uwanen. Ndadosaken Rasul niku cepet uwanen. Ayat niki. Sebab napa? Istiqomah niku perkawis ingkang abot. Istiqomah niku perkawis ingkang mboten enteng. Angel, Pak. Nek kita sami mati, kita sami lahir Islam, uripe Islam, matine Islam niku sae. Uripe Islam, napa lahire Islam, uripe Islam, matine kafir, naudzubillah. Sing paling penak niku napa? Lahire kafir, uripe kafir, matine Islam, sing paling penak. Ning kula jadi coba niku. Abot, Pak. Perkara istiqomah niku abot. Pramila dipun ngendikan Ibnu Katsir napa? Rasul niku cepet uwanen, Pak. Rambutnya cepet berubah. Sebab napa? Abote menggale rasa istiqomah niku. Pramila napa katakan kula wau, kita sami kedah gadhahi ikhtiar usaha. Pripun usahane kula lan panjenengan sami supados napa? Nggih, supados kula lan panjenengan sami nika urip dalam hidup dalam keadaan Islam dan mati kita juga dalam keadaan Islam. Kalimat yang terakhir itu la ilaha illallah. Pramila ada sunnah. Tiang itu nek sakaratul maut niku ada sunnah napa kudu ditalkinke. Ya dibisikkan ke telinganya kalimat thayyibah la ilaha illallah utawi Allah. Sebab napa? Penutup akhir hayat kita niku nek la ilaha illallah dakhala jannah. Mlebet surga. Ikhtiar kita sepindah supados kula lan panjenengan sami iku tetep istiqomah sampai akhir hayat kita. Kula lan panjenengan sami ikhtiar yang pertama adalah kita mempunyai teman yang baik. Teman yang baik lagi berakhlak mulia. Mboten namung teman sing sae tok. Rencang sing sae niku rencang sing hibur. Ini gaya diumbangi sing akeh. Ngeten. Nek dolan-dolan senengane
senengane traktir. Teman yang baik itu adalah teman yang membantu kita, rencang yang senengane bantu awake dhewe dalam perkara napa? Dalam perkawis ketaatan dumateng Allah lan pados akhirat. Niku teman yang saya, teman yang baik. Pramila Imam Asy-Syafi'i paling pangandikan umpama Al-Qur'an sing 30 juz niku diganti namung kanthi surat Al-Asyr kemawon ketika Imam Syafi'i niku pun cukup. Wonten akhir ayat niku enten tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Nasihat menasihati dalam hal kebenaran dan nasihat menasihati dalam hal kesabaran. Teman yang baik itu boten rencang ingkang senengane jajakke, senengane boten. Teman yang baik itu boten tidak teman yang dikala senang. Nek kita sami duwe rencang, punya teman yang kaya kita senang, lumrah. Tapi teman yang baik itu teman yang selalu mengingatkan dalam hal ketaatan dan mengingatkan dalam hal akhirat. Bahasane awake desa niki komunitas niku. Ini pengandapku komunitas kata komunitas sepeda ondel. Asal buatan mengikuti komunitas sepeda ondel boleh. Kalau komunitas sepeda ondel itu bisa menjadikan dia lebih taat kepada Allah dan dia lebih mementingkan akhirat. Tenggunung komunitas petani. Boleh tidak mengikuti? Boleh. Kalau komunitas niku perkumpulan niku saged dadosaken piyambakipun tambah taat kan kemutan akeh. Komunitas petani muslim ning midhanget adzan zuhur ya ora nang masjid ngrampunge gawean, krungu adzan asar jarene nanggung, krungu adzan maghrib. Niku komunitas yang tidak baik. Teman yang tidak baik. Teman yang selalu mengingatkan kepada kita. Kayaknya awake dhewe niku perlu rencang. Kok dadak golek kanca iku apa? Boyo dhewe ae sing penting salat sing sregep, ngaji sing sregep. Artinipun apa? Tidak perlu berjamaah. Berjamaah yang dinamakan berjamaah ini kan enten strukturalnya. Ada ketua, ada sekretaris, ada bendahara, ada bidang-bidang itu. Tentang pengajian akad pagi ada IKP. Sekarang ini Masya Allah. Ikatan Kajian Akad Pagi. Itu sebuah jamaah. Kumpulan tiang ingkang sae, jenengan aktif di dalamnya. Berarti napa jenengan enggak ada rencang sing sae. Sinten tiang ingkang enggak ada rencang sing sae, mengke nek mati, kita sami mati, disolatke, minimal niku enten wong 40 sing saleh, kita dijamin mlebu surga. Di kanca 40 sing saleh, sing akhlake sae nyolatke nalika kita mati dijamin mlebu surga. Kami salat mayit niku ampun dianggap nek iku sunah kok, nek sing nyolatke aku gak dosa. Ndak. Kalau bisa satu desa semuanya menyolatkan. Mosok sak desa mboten enten wong 40 sing saleh. Iku pramila HP jenengan niku menggoleki nama-nama niku sing saleh kira-kira pira mangitung sisan. Nek kurang ditambahi. Aja-aja koncone jenengan niku grup-grupe jenengan niku grup-grupe sing mboten pecocok-cocok niku akhire napa? Ya ndadosaken kita mengke mboten sae. 40 teman yang mendoakan kita, Allah SWT menjamin kita surga ketika kita mati. Teman yang baik. Kenging napa? Kudu golek kanca. Sebab sing jenenge kesaenan niku pendereke namung sithik. Pengikutnya cuma sedikit. Dengan gandeng nggih. Pengunjung pasar wisata Tawangmangu dengan pengunjung pengajian di sepanjang kata pundi. Kata pundi Bu? Pasar wisata. Kebaikan itu pengikutnya cuma sedikit. Cuma sedikit. Pramilane kebaikan itu pendereke namung sithik. Kebaikan itu rentan kalih setunggal hujatan. Cercaan, hinaan, pangapunten, jenengan riyen dereng ngaji, jenengan berbuat salah, paling wong ngomong, lah wis biasa kaya ngono, wis biasa ngono kuwi. Ning jenengan sakniki aktif teng pengajian, bapak-bapak aktif teng masjid, jenengan berbuat salah, kira-kira pripun?
Sak RT disiarke kabeh, Pak. Berita viral Nisa Sabian itu jadi selingkuh. Insyaallah tuduhan yang mbah bener ora ngoten lho, rasa melu-melu niku. Nisa Sabian selingkuh. Kondang ngono mboten? Kondang ibu-ibu sing lah penak ra jilbaban, nyatane jilbaban ya kaya ngono, ape sing penting kan sing dijilbabi atine, masyaallah. Bu jenengan sing nikopan niku utang uyah 500 rupiah ning warung sakjane dadi sahur. Kira-kira sak RT ngerti kabeh lho. Disiarte. Kalau sadaran bojone Pak lho, utang uyah sayane lho di sahur padahal 500. Ning jenengan ra jilbaban utang uyah wis biasa nek utang pelanggur ngene niku tok. Masyaallah. Ya, pokoknya takmir masjid, anggota pengajian, guru SD, guru TK, niku dadi panggenan hujatan cercaan niku biasa. Ini dari wong umum biasa. Paling gampang tukang sopir truk niku zina ngoten niku ra salat. Tukang truk napa sopir truk ra salat ning zina paling ya wong sopir kok gaene ngaso ya mampir jarene nggih. Coba zina niku pengajian anggota pengajian jamaah masjid ngoten. Pengen TV diliput sesasi Pak 30 hari 30 malam diliput Pak. Niku pramila napa? Pentingnya kita berjamaah, pentingnya kita mlebet wonten ing pakempalan ingkang sae. Ananging pakempalan ingkang sae, pertemanan yang baik niku, pertemanan yang soleh niku ditambahi akhlak yang mulia. Kenging napa kudu ditambahi akhlak yang mulia? Sebab kula lan panjenengan sami sing hadir teng mriki niku sifate beda-beda. Jarane ndok niku padha putihe, ning netese beda sing ireng, sing kuning, sing putih. Pitik kula niku kuning, Pak. Anak ireng kabeh, anak kula wedok, bibi, pitik kuwi selingkuh, ben iso. Lah mboke kuning anak ireng kabeh. Ya Allah, aja iso. Kelas 3 niku iso kuning ngene iki. Iso. Saya jagone iki jagon mesti gak abang. Ndok putih niku, Pak, netese beda-beda. Pramila pangapunten, panjenengan nek pun hadir teng majelis ngeten iki, pun lebet wonten ing jamaah pengaosan iki nek enten sesuatu. Alhamdulillah, barakallah. Nek panjenengan pun lebet wonten ing jamaah ngeten iki, pengajian ngeten iki, pun teng jamaah napa kemawon teng jamaah masjid napa-napa, kok enten tiang-tiang ingkang hadir teng mriki niku kadang-kadang gawe dari sifat sepindah, kadang-kadang nganyelke, kadang-kadang dadi takmir iku main duding tok, kowe kono, kowe kono, kowe kono, kowe kono, ning awake dhewe malah gak oman. Ini ngeten nggih. Ketua pengajian niku, "Ayo pelaksane jareng. Seneke disiapke, parkire ditata." Ning kono malah nyekel HP. Nggih, apa boleh kan mas-mas ini pondok ya? Ya. Santri. Apa boleh? Santri. Di pondok ya Mas ya? Kadang-kadang kalau tidak sabar itu terjadi peperangan di pondok. Karena apa? Ustadz-ustadz yang junior yang baru masuk kadang-kadang main tinju. Masya Allah. Kenapa terjadi begitu? Terjadi yang semacam itu. Karena apa? Karena kita bukan Superman, superhero. Kita tidak terlepas dari kesalahan. Kula lan panjenengan sami mboten enten ingkang mboten gadhahi kesalahan. Gadhahi kelemahan kita niku. Sedaya tiyang gadhahi kelemahan. Pramila kula aturaken, teman yang baik itu teman yang berakhlak mulia. Nalikanipun sederekipun kok bersalah niku napa? Cara mengingatkan harus dengan yang khotbah Jumat khotbahnya keliru. Ya. Turun dari mimbar habis sholat langsung diberhentikan di depan masjid. Jamaah sekalian langsung selesai khotbah peracet toy khotbah. Kira-kira berapa? Rohati. Baik. Imam Syafi'i ngendika, kalau kamu mengingatkan saudaramu dengan cara yang tidak baik, dengan akhlak yang tidak baik, kamu itu tidak mengingatkan saudaramu, tapi kamu menampar wajahnya dengan sandal. Dinten pangapunten kata, tiang soleh ning mboten gak ada akhlak.
Tiyang ingkang berilmu ning mboten gadahi akhlak. Imam Syafi'i ngendika, kalau kamu menemukan orang yang berilmu, orang yang soleh, orang yang sering ke masjid tapi tidak berakhlak yang baik, tinggalkan dia. Ketika Imam Syafi'i. Sebab akhlak yang tidak baik itu merusak. Pangapunten kathah tiyang saderenge ngaji niku kalih masyarakat sae grapyak ning sawise mlebu pengajian berubah. Tahu dari ketika gak sak level bro. Pun hafid Quran, keluar dari ma'had, bahasanya lain dengan orang. Pramila ibu bapak-bapak, kalau berdoa untuk anaknya jangan salah. Ya Allah, panjenengan dadosaken anak kula hafid Quran. Ya Allah, jenengan dadosaken anak kula niku saleh. Ya Allah, jenengan dadosaken anak kula niku ampun kleru niku. Ning ditambahi, ya Allah, jenengan dadosaken anak kula saleh tur hafid Quran. Ya Allah, jadikanlah anak saya saleh dan sukses. Sukses dan berakhlak niku penting. Ampun ngantos sampun sukses tok, sukses ndak berakhlak kok banyak. Dinten menika kathah tiyang anak-anak niku didongake wong tuane sukses, pun sukses ditinggal kok. Terjangan pinten Mbah? 3, sing setunggal teng Jember, sing setunggal teng Karanganyar, sing setunggal teng Solo. Kula sakniki kiambak, ibu nggih pun bojo kula nggih pun sedo, ya sepen mah dhisik urip dhewe, dhisik urip dhewe saiki ya urip dhewe. Kan masyaallah niku. Nasib dados tiyang sepuh. Wong tua siji ngopeni anak 8, sakit boten? Sakit. Ning anak 8 ngopeni wong tua siji. Rebutan. Kowe lho Lek, nang ngene mboke geni aku ndek iki seminggu yo. Pramila akhlak kepada orang tua niku penting. Ngendikanipun Allah Subhanahu wa taala dalam surah Luqman ngendikanipun, "Anishkurli wali walidayka." Ngeten Mas nggih. Aniskurli, bersyukurlah kepadaku, wali walidaika, dan kepada kedua orang tuamu. Syukur dumateng Allah lan syukur dumateng tiyang sepuh niku dijejerke. Dipun jelasaken para mufasir napa? Dipun jelasaken para mufasir kenging napa syukur dumateng Allah lan dumateng Allah dan tiyang sepuh dijejerke sebab napa? Sae-saene kita salat, zakat, poso, haji niku pun pol, ananging kita sami boten berbakti dumateng tiyang sepuh, amalan kita boten dipun tampi dening Allah. Hatta kepada napa? Kepada amalan jihad. Ten dinten kiamat mengke enten panggenan sing jenenge Al-A'raf. Nggih. Niku dipun jelasaken di Imam Samsuddin Al-Dzahabi di dalam Al-Kaba'ir pun dosa-dosa besar. Enten panggonan sing jenenge Al-A'raf niku mboten teng surga, mboten teng neraka. Ning panggenan sing indah sing sae teng mriku enten napa-napa ning panggone mboten saged ngrasake. Kangge sinten? Tiyang ingkang mati syahid ning berjihate mboten izin tiyang sepuh. Jihad sing pundi niku? Jihad nalikanipun pengembangan wilayah untuk dakwah. Umpamane Indonesia Tawangmangu diserang PKI, kabeh kudu Cancut Kaliwondo, mboten sah izin wong tuwa. Wong diserang PKI kok. Gak ada izin wong tuwa, Mbah, kula ajeng jihad, asale ora mati. Lah jenengan ra izin wong tuwa nggih mati wong PKI pun. Jihad ketika berdakwah. Boten dilebetke surga sebab piyambakipun menika, boten dilebetke neraka sebab piyambakipun mati syahid, boten lebetke surga sebab napa? Duraka dumateng tiyang. Kadang boten tiyang sing isih pengajian, kathah urusan pondok pesantren kalih tiyang sepuh niku mboten hormat. Kathah niku. Rung tau ngaji kalau wong tiang sepuh sae. Soal ngaji niku malah ya Allah kalau tiang sepuh. Padahal tiang sepuh niku napa surgane kita. Surga sing ketok niku Mas tiang sepuh. Surga sing ketok niku tiang sepuh. Pramila teman yang soleh dan berakhlak. Teman yang soleh dan berakhlak.
Uwais Al-Qarni, masyaallah. Uwais Al-Qarni niku tabi'in. Sejarahipun Uwais Al-Qarni niku gesane wonten zaman Rasul. Ning dereng kepanggih kalih Rasul, beriman kalih Rasul ning dereng kepanggih kalih Rasul Uwais Al-Qarni. Sebab Uwais Al-Qarni niku enggak ada ibu, namung kantun ibu iki melele pokoknya aku coba tinggal nyanti-nyanti, aku wedi ngomah dhewe. Akhire Uwais Al-Qarni niku ajeng mandi Rasulullah teng Madinah. Betul sempat. Akhirnya suatu hari dipun izini kali ibu ele nek arep nemoni Rasulullah ning Madinah ya temononone wis petuk jangan bali. Laras masyarakat ini ngatenangan perjalanan. Pinten-pinten dinten dengan perjalanan ke Madinah. Dugi Madinah takdir Allah Rasul boten enten kendal desa. Uwais Al-Qarni ngentosi, boten langsung balik, welingi tiyang sepuh, le nemono Rasul, ning nek wis ketemu jangan balik. Mboten sida ketemu Rasul. Pramila Uwais Al-Qarni niku gesang zamane Rasul, ning termasuk tabi'in sebab napa? Ora ketemu kalih Rasul, ketemu kalih sahabat tok. Rasul nanti ngendika dumateng Umar, wahai Umar, pokoke sok kapan wae nek ketemu Uwais Al-Qarni njaluk dongane iki mandi. Kayak nopo bektine Uwais Al-Qarni dumateng tiyang sepuh niku luar biasa. Nopo ingkang dipun suwuni tiyang sepuh niku dikabulke. Dipun kabulke. Nopo ingkang dipun suwun tiyang sepuh mesti dilungke. Jadi bapak-bapak iki, nek bapak kan itu kan perempuan dan pria itu berbeda. Kalau wanita, kalau sudah dinikahi laki-laki, dia sudah orang tuanya sudah tidak punya hak dia. Sudah tidak punya hak terhadap wanita itu. Wanita itu haknya laki. Nek jaler, nek pun nikah napa dereng nikah, bondone niku kabeh darbeke tiyang sepuh. Umpamane tiyang sepuh niku mara kenging jenengan le, pokoke saiki kowe kudu pindah. Omah tanggoni, anak bojomu jangan pindah. Niku kudu dilungke, Pak. Kudu ngelungke. Ning pertanyaane kira-kira yen wong tuwa ngono ki ora ngeten. Nggih Bu nggih. Trimo luwe kok sing penting anake. Wah, kok. Ada itu. Lho nanti tekok ibu nek jajan ning warung kaya kelingan anak aku iki. Gak kelingan. Beda ibu-ibu, pengajaran yang senek enten niku arti on saiki anakku ning omah. Akhire napa? Ibu-ibu nggak pengajaran mesti nggawa ndil-ndil. Seneke dikantongi. Beda karo bapak. Kae ning. Ini masalah. Kowe saiki pengajaran ibu-ibu mesti mulih ndil-ndil nggawa, mesti nggawa apa? Gawe anake niku wong tuwa, ibu-ibu. Lah, bapak ngeten niku, Pak. Nek wong tuwa niku njaluk napa kemawon kudu dituruti. Uwais Al-Qarni nggih ngeten. Nyuwun napa dipun turuti termasuk napa? Uwais Al-Qarni niku dipun suwuni ibu ele aku pengen haji. Padahal ndek apa? Haji sakniki mak pesawat nek riyen mlampah unta. Perjalanan bisa sebulan, 2 bulan lebih. Ning Uwais Al-Qarni niku gandeng bektine dumateng tiyang sepuh napa? Nyelengi sing duwe tuku pedhet. Kalih Uwais Al-Qarni pedhete mboten kok ngisor kaya pucuk Gunung Lawu. Ngresuk munggah Gunung Lawu, pedhete dibopong medhun dipakani ning ngisor. Engko sore diunggahke melih, sesuk-esuk didhuke melih, sore diunggahke melih. Ngari tanggane iki, oh alah Mas saiki stres awakmu. Ya pedhet lho, Pak. Diunggahke medhuke pucuk Gunung Lawu. Lha kok mriki kan rampung to. Dadi diunggahke. Niku jek cilik kon dadi sapi nggih ngeten. Kon dadi sapi ngeten esuk dipendhetke pucuk gunung dibopong medhun. Engko nek sore dibalekke pucuk gunung melih, tanggane ya padha cah luwih nemen. Sopun sapine gedhe Bapak Ibu disade dingge tindak haji. Wis Al-Qarni wae. Kene tak dol kan iso ngesang tok, nggo golek, nggo tuku, nggo sangu, daran unjukan tok. Lah nek kendaraane piye? Mosok ibuku tak kon aku. Akhirnya Masya Allah Pak gandeng bektine kali tiyang sepuh niku. Ibu ini ku digendong dumugi Mekah. Lah kok kuat Uwais Al-Qarni? Persiapane napa? Gendong sapi munggah medhun esuk sore. Gendong sapi kali gendong wong penak ndi? Gampang. Gendong anaknya gampang, meneng, wes meneng. Dan gendong sapi. Bektine dumateng tiyang sepuh.
Lah dinten menika salah angel tiyang sing saleh kados Uwais Al-Qarni ning berakhlak mulia jarang. Nek wis saleh wis lulus pondok ya rumangsa wis pinter. Nih, kadang-kadang melu pengajian ya bid'ah kan, mlebu neraka kan. Kowe nek wis mlebu neraka ora bakal metu kaya dene mlebune unta nang bolongan tuh. Kulo nggih kanca tekok ngene, Mas, kanca-kancaku ngaji kok dadi panitia hari kiamat to, Mas. Lah piye kok iso dadi panitia? Lah aku ngene iki jare bid'ah-bid'ah ki di neraka iki. Masyaallah niku. Niku hal yang tidak baik. Nggih leres pancene nggih salah, ning cara mengingatkan tidak semacam itu. Nggih, kata tiyang ingkang hari ini masih berbuat bid'ah belum nyunah sebab napa? Ora ngerti. Lah wong sae kok ning bakno ternyata tidak ada sunahnya roh Rasul. Pertahanan istiqomah. Iso mati la ilaha illallah husnul khotimah, golek kanca, golek cari teman yang soleh dan berakhlak mulia. Pramila Abdullah Ibnu Mubarak niku ngendika, piyambakipun menika sinau akhlak 30 tahun, sinau liyane 20 tahun. Sebab akhlak itu penting banget umrah kita. Akhlak itu penting banget umrah kula lan panjenengan sami. Pramila menapa ampun ngantos kita dadi tiyang sae, tiyang saleh ning boten berakhlak. Terakhir hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasul ngendika dumateng para sahabatipun, "Wahai para sahabatku, apa sing mbok mengerteni wong sing bangkrut?" Para sahabat ngendika, "Ya Rasul, wong sing bangkrut niku wong sing ra duwe duit, wong sing dodolan rugi niku bangkrut." Rasul ngendika, para sahabatku, wong sing bangkrut kuwi wong ora wong sing dodol rugi, wong sing ra duwe duit, ning wong sing bangkrut kuwi wong sing sok dina kiamat kuwi nggawa amal, nggawa ganjaran poso, nggawa ganjaran salat, nggawa ganjaran haji, nggawa ganjaran sanesipun ning siji tahu njotos wong belum minta maaf, loro tahu utang ning urung nyaur, telu tahu larani hatine wong. Akhire napa? Ganjarane niku dijipuk, diparingke dumateng tiyang sing dilarani. Ganjarane dijipuk, dipun paringaken dumateng tiyang ingkang dilarani. Nek pun ngeten kok ganjarane entek, eleke wong sing dilarani iku dipendhet, diijolke ganjaran kala wau. Lah niku sing jenenge tiyang ingkang muflis, tiyang ingkang rugi, tiyang ingkang bangkrut. Pramila ampun ngantos awake dhewe nggo kebaikan. Kata nggo ganjaran ning entek ning dalan. Nek wong dodolan jare entek ngomah, entek ngalas. Ora bali mboke. Wis entek kabeh. Pramila soleh dan berakhlak yang mulia itu yang menjadikan kita bertahan dengan ketauhidan kita bertahan dengan keikhlasan kita bertahan dengan taat kepada Allah dan taat kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki kewan ingkang aturaken wonten ing injan punika, mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala paring kegiatan kita sami ampun ngantos sepindah kalih dungunipun Allahumma ya muqallibal qulubi tsabbit qalbi ala dinika, ya muqallibal qulubi tsabbit qalbi ala dinika. Arabe ra iso ya basane Jawa. Ya Allah, jenengan sedani kawula dalam keadaan Islam ya Allah, mugi-mugi kula sa Islam dumugi mati kula ya Allah pun cekap ngeten. Insyaallah kula lan panjenengan sami badhe kaparingan husnul khatimah. Kirang salawat nyuwunaken samudra sami wonten resipun saking Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.